arep budal nang aku kudu mutung ae. Lah ngopo perkarane iki ora ning jedinge. Dhek iki yo ngono kuwi. Lah niku penting lho. Ah, lha wong Mas, kok ketoke toilet enek apa ora? Ngono kuwi nomor 1 tekon. Wis to enek kok nek metu rasa nguyuh tak terke aku ngono. Iki kanca-kanca sindane perlu tek oleh kabeh nang aku. Duri aneh kabeh ning toilet kok ora. Mulane to nek ngombe iki aja akeh-akeh, aja ngomos ae. Lah pripun? Lah nek kula iki nek nganu nguyuh mboten napa-napa nek sing anu. Nganggo tisu ra yo nek. Tisu niku lek nek betul, lek mboten ngosare kosong. Basah. Wong edan karo dhewe ae iki iso. Mbok sing kelas ngono lho. Lah jagani lho. Jagani. Nek Serendra barang niku nek aku apa bocah lanang ngono sing pengrarite aku wis ora mikir. Mas catur bareng kuwi Mas iku bares iku apa kuwi sing transite ya. Transite gor ya dienggo badminton ketok iku ning mburi utawa ning ora-ora apa ndi wis ora masalah Mas. Pokoke perkara salih anggon-nggon kuwi dadi pemane kepenting rasa pipis ya wis karek melorokke salah-salah. Ayo Yas. Paring suka panglipur marang Sukresna Budaya iki kepareng berkayo akeh Bapak Haji Surata paring berkahi. Iya. Mbok pilih Pak Surata menika Kersa napa? Enggak, karo Ninggah Jaos Bisumbang sate ngoten. Mbok pilih Pak Surata kersa nyeket-nyeket iki, Pak. Kok Nyeket kuwi to? Nyaket sing nyedak niku lho. Oh, nyedake mriki. Enak mriki. Nyaket mriki lho kali kamu nyaket. Sindele nek duwite motor ijo lho. Anu kleru. Katuri tidak kersa. Kersa nggih, monggo Bapak Haji Surata paring tindak panggungan. Monggo semoga Mas.
Kesuwun berkahe Bapak Haji. Matur kenging panuwun ingkang sampun paring wekdal dhumateng kawula. Wong niku wau nggih namung ongak-ongak. Oh, alhamdulillah. Jadi namung sarungan kados jogone. Nggih boten wonten terus menawa. Nggih, lho nanging makaten. Ada pun yang nyarengi engko hari santri kok. Nggih. Iya. Engko jane iki dhewe mek badhe sarungan kok carane apa? Nggih. Kok ora penak men koyo sarungan aku. Jadi kula wau sampun sarungane kagem alasan megah. Nyedhek niki ana kados ngoten niku wau. Nggih, nggih. Mangke katuran pinarak. Siap, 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 Bapak. Siap. Salam cuanci badhe sowan ya awake. Niki saking pun. Yo, siap, siap, siap. Mboten bayar restu. Tapi nek ngasta kondur tetep bayar. Ya. Iki kalau nyuwun ana menika gunane panjenengan nyuwun podang puniki mawon. Oh, podang kuning. Kok nek kali sinten? Pun kula betul saged dhuwit nek sarungan ngeten restu. Betul saged ngadeg iki. Oh, ngoten nggih. Podang kuning. Nadyan mut kurang dhuwur. Nadyan Nadyan wujud demo paksi jare peyayi kok elok. Yayi budaya dasare bos kagungan gamelan wayang panggung son. Ingkang badhe kersakaken lumagaken. Mboten awis. Nggih. Sing penting pokoke guyu rukun karo waca. Alhamdulillah. Beres. Mugi boten halus manis tur golek isi podang kuning tiba bunga ing atiku janting bisa dadi iya. Mas, tukang operator, Mas, tukang operator, gongi urip suwuk kurang dibenehi sik kali gong 6 nggih. Nuwun pangapunten nggih. Nggih. Iko boten mlebet belas. Boten mlebet estu. Nggih, dikenahi nggih. Boten mlebet nggih. Nggih, niku manut nyoba kula. Boten napa-napa. Nggih. Kritik membangun. Nggih. Enggak masalah. Baik. Ya.
esok awan neng omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang
Yo gonong yo sing ngene. Nggih. Demen iku yo ngono. Melak ngrungokne wis muni. Demen. Nggih, matur nggih paduan mboten mawon nggih. Oh, nggih. Nggih, matur nuwun. Terus Gus Jalas iki. Maksudnya yo kok ngesaki ngono. Alah, panjenengan niku telah mboten kali repot. Ya wis nyoba gitu tak wong papat. Sithik tek, penting roti. Alhamdulillah. Oke nek terak yo mangga ora enak. Nggih. Tapi Sithik seperti ikhlas. Nggih, mboten Mantep. Omah telas Gus Jalas sing bales, matur nuwun. Pak Haji Surata paring berkah. Luar biasa. Layak kok. Bapaknya kita mak kledang no nek ora rembang ora adol. Nggih. Yayi jan bebas ya Bapak. Jumbuhane karo status niat ibadah ben berkah. Ora numpak ning malah saya medal. Nggih, dados niku wau medal lan niate ibadah. Ibadah nggih. Kantos panjenengan balung niku nggih ibadah. Ibadah. Iso gawe gumuyune kanca-kanca. Ah, Niki mau Mas Kukuh nggih pun ibadah kok. Mas Kukuh sinten? Mas Ilham Kukuh niku. Oh, Mas Ela, oh dalange pulung. Nggih pun gawe gumuyune kanca-kanca terus bar kuwi terus mak bedundu. Nah, guyune niku pun guyune. Nah, Enten masalah ngono. paune kanca-kanca guyu gek jebulane mak bedunduk eneng panggung ning kono dadi male blangkemen kabeh. Aku maca tok ya guyu. Nggih menika kagem penyanyipun Bapak Sindu. Nawata ngendikane dadah wonten sing penting mengestoni. Nggih, berkah niku dalame. Nggih. Lan ugi dalem niku di live streaming wonten 3 Demang Channel TV, Heri Kembar Sri Kandi karo Joko Channel. Oh Wah, ngaten. Mas nek mayang ora tak apik-apik iki mau. PPK. Kaya pripun, Pak? Di PPK. Nah, diapik iki sae. Nah, nggih. Kaya apa, Pak? Mbok bilih menika Bapak Esyanto. Apa ya? Nggih, menika ingkang pakar Nggih. game. Nggih, juragane wayang, tukang gawe wayang. Ning wayange larange rambangan. Napa nggih? Ampun anes-anes to Bapak. Bintang tek. Entek to gawe neh. Nggih kok. Sebenarnya karo kadang-kadang dalang khusus sang Ponorogo iki ya rada miring mergane. Nek ngono wae jan mesti Mangke menawi pamirsa bangkrut. wonten ingkang Nggih, pripun? bangkrut putrane sing kuliah kabeh. Ah, nggih. Nggih, bilih rumantos menika monggo kanca-kanca niki Pak Paguyuban ya, Papi. Niki yo pinter-pinter bawa kan. Oh, lah niki wis jan luar biasa. Mas Catur niku Pimpinane RT-ne lho Mas Catur Wibowo. Sumben karo mayang. Mas Catur. Nggih mayang. Nggih tak ndelok nek. Loh, jenengan bener piatu itu? Boten lho nek Mas Catur iku sidene kudune bangsane Kok bangsane? Kok bangsane? Kese bangsane Rizka. Nggih, suwun berkahe. Kanca-kanca Papi, ayo iki karo Mbak. Ya sing urung itu nyembang mau. Lah nggih Mbak Tiang mau pun Iya. katimbalan ngoten dereng. Iya. Lampun kok ngemsi wae. Ayo coba katek ya. Dek golek batur sapa? Kiramu sapa kira? Kalau ki nek papi ini sosok. Untuk cegah, maleh. Lah nek yo kuwi kok. Penting aja Rendra. Lah teng apa? Hah? Rendra Pak, anu sing khusus Rendra kan juga ada. Oh. Mas, apa kae? Mas Haji, sama Mas Bowo, ya. Mas Bowo. Ah. Mas Jati. Mas Jati. Mas Tata. Mas Tata, ya. Setiawan. Ya, mau wis. Boten apa-apa nek niki ping pira. Biasa
Oke. Ayo Yas, milih. Ayo jumeneng. Tenang kamu. Milih dong. Kalau nak milih yang ora ilham ah. Sing ngegong kae. Enggak, aku nek kadung bomo. Oh. Kabeh niku. Apa? Orang ngadeg kok Mas? Mas enggak ngadeg. Ngomong Mas, jumeneng. Ilham. Iya rapi. Jumeneng. Seneng kamu harus Jawan itu. Temu. Pandu. Kan Mas Jati ya. Mas Jati. Ya. Yo, sepote Mas. Spot niki latihan lho Mas Sam. Mboten latihan. Sana ya bapak. Latihan nek kleru. Yo latihan nek kleru pone orang gelem latihan. Nah. Kayak nopo niki? Apike sarana kulino. Lho kulino. Mangkat arah kadi kok. Mas Jati yo ndak tekok. Iso jogete Mas Satur. Nek Mas Satur niku mesti kelanganane serampat. Oke, mangga. Nggih, niku mengke bintang tamu ki rada bengi. Rada esuk iki mantan. Wayang cakilan. Apa bawane? Ya pelok. Pelok. Mas Puput. Pelok Mas Puput. Supportermu kok kan mento Mas. Putu nyamut terima Aku cakepane ra tak krungu to Mas. Ngomong apa to Mas? Kok mandi ngono ki apa Mas? Apa? Apa to Jati? Kok kesusu? Jas, kali suarane Mas Catur.
pelan-pelan serapi pipi yang kalingan lakon aduh kaya dino hatiku yen siang tansah kurang mundur Mas kurang mundur
barangnya pun mau ya semua. Loro ya loro bronto dilajengaken memanik. Mbak Tias kali Mas Jeruk ya? Jadi Jeruk ya? dan luar biasa hebat. Jeruk ya? Wah, Jeruk? ya dipacutke di Mbak Dwi Lestari sinden saka Mudal. Ya, Mbak Dwi Lestari Tumblong. Dan presiden ya duit titel di ya kayak Iyas Yun Gewer. Mbak Mami Sleng, Mbak Mami ini sekolah masanya Mbak Mami Sleng. Ojo nganti kleru tangkeme ya. Omongane ya. Ini bau karya apa gini bau karya? Apa Mas? Belum enak. Digoleki. Mbak Dwi Lestari, monggo. Semeneng. Aku sempat ora iki. Spot. Wilujeng dalu Mbak Dwi Lestari. Dalu Bapak Sindu kalian sedaya mawon ingkang rawuh sugeng lendahan nggih. Sugeng pinarak lendahan kanthi merdika mardikane Penggal iki. Video apa kuwi pepundhane dhewe saka ndangang ya rawuh lho. Oh nggih. Ya aku Mas Joko Suhendra. Joko Suhendra. Bose wayang. Nembe menikmati pagelaran wayang kulit. Penyanyi ini penyanyi ini. Lha kalau nika wonten. Oh, alah. Jan, masa kayak dunia milik berdua niku lho. Padahal. Wonten pundi wonten pundi? Nika. Wah, jan. Oh, alah. Nggih. Bisa ra nek diganggu gugat nek ngoten nika. Nggih. Mbak Dwi. Dadah. Ayo, ya saka paring panglipur marang budaya Sutrisno. Ing wilayah Ponorogo kene. Arep ngatur apa Mbak Dwi? Apa ya kaya Tias ajak duet to, Jak wis salah kok. Pasang kontrak nek. Mas Tan. Ora gowo iki lah. Mas Kuko. Mas Luko. Mas Luko sing regam apa sing? Sakit hati toh. Wah. Tak sudah semangat ngono Pak. Kok sakit hati iki rajake? Mboten anu mawon misalkan. Oh, malah. Nek ini kancan. Pak Prabowo, boleh terus Bowo. Pak Bowo badhe Bowo. Pak Bowo gawe Bowo. Iya. Makanya kersane dikendari. Cek mriku. Oh, mboten napa-napa. Mboten mlebet TV, mboten napa-napa. TV. Monggo jenengan bawane kang mriku mboten napa-napa. Sing kene gede iki tuku. Badhe ngaturake napa Mbak Dwi? Nah, napa Pak Pram? Iki lho tak kei mic lah, jan penake kok ngene. Ada foto iki to? Hah? Iya, paling kuwi. Kendari dhewe dibawani dhewe. Multi talent. Assalamualaikum warahmatullahi Ayo dikompleti kok dimaini. Disauri to dijawab. Ajik. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orangnya salam. Niki kula badhe mewakili
kula niki mau. Perasaan rencang kula. Oh, nggih nggih. Mbok ora kon ngomong dhewe wae lah Mas. Kok mewakili ya. Perasaan Mas Kukuh. Wah, Kula badhe bawa gelo. Iya. Kadung mesti nggih penyemangat pek-pek kancane kuwi nggih. Ya wis gak apa-apa, monggo. Yo asline dek. Nggih. Nggih derek belajar nggih Mas. iya. Nggih. Nyuwun pimpinanipun. Masih bikin kono ya. Ini karo gonang kowe. Asline grup iki senes grup kerawitan tus Apa grup apa? dagelan. Dagelan. Asline ngoten. Dados saya pun ampun dipenggalih teman-teman nggih Pak, Bu. Niki lah grup dagelan. Grup Gotoco. Monggo. Ya. Penyedotan tok. Eneng iki sih. Iki mau. Mas ngrungokne ngene keliling-keliling kok. Sing Sinentang rasane ati atiku gawe lara. iku bajute anem apa kae ya. Nggih Mas. Nah, ya oke. Niki sedih lho Pak Dalan. Oh, sedih. Rasane meresapi riyin. Oh. Niki perasaan. Meresapi. Perasaane kancane kancaku. Ngoten nggih, nggih tak rungokke. Biyen nopo dipethuke Mas Kuko ki perasaanku to Mas Kuko. Oh. Kondo sing prasaja aja mung gawe Tampok sih ngadeg lali lah wis. Pernah aku. Lu kadang-kadang gak kasih Kesedihaane kancane kancaku ki mengko ya teko aku to sampeyan. Nanten nuwun lho mantan jenengan sih. Nggih, pun kula wakili Mas Kukuh. Iso jane ya. wis suruh kan. Gelem nggih. Ya. Mangga mawon. Kan sedih to, Ndra. Iki. Terakhir nek kowe ora duwe sedih. Marai sedih kancane. Ning endi
matur nuwun Mbak Dwi Lestari. Wis ngaturake gelo. Bawane sing bawa Mas Bowo. Wah. Dan elok bawa dinding dhewe. Dan mending selajengipun Mbak Ayu ku saka Kecamatan Jambon. Mbak Utari. Oh, saya Mbak Ayu. Ini putrane budeku kok. Ya Pak Utari sinten sing gak asing lagi. Pokoke wis kondang. Wis dalang sapa wae wis nate. Ngejak karo Mbak Karius tau nderekke Mas Sigit. Mas Guritno. Kalau bayu lah ada. Tampil ke depan Mbak Utari. Ya. Tahun 2001 zaman dereke karo Pak Eka Oman. Niki sepote dari Pak Dul ini. Karo Pak Malik Slenger, rumah bagus. Zaman semono wis jan hebat. Selamat malam Mbak Utari. Selamat malam, Mbak Pur. Alhamdulillah. Nggih, terkait begini. Oh, Jeremongan, oke, terus tirakatan melean bayangan akhir bulan padi dan disuruh berkah cobi Mbak Dwi, Mbak Utari apa Mbak? Kade ngaturaken menapa? Mboten pamundhutan. Mbak Joko. Mbak, sinten? Mbak Joko nih kalau. Oh, Mbak Joko. Ayo toh Mbak. Ayo Mbak. Ora kangen karo mutu. Mbak Putri derek marai. Apa mau Mbak Putri ora derek wah tenang. Mboten apa-apa. Derajat. Kalian mutu kok. Monggo Mbak. Oke disuwun berkah nek momen rasa nembang duwite napa? Oh saged kok Mbak Joko. Oh saged. Oh jan saged. Mbak. Mbak. Kalian mutu asal. Ada bau tiasa loh. Mbak, monggo Mbak. Iya Mas, monggo Mas, Mas. Oh semua sepatu nggih. Ini kok fragmen pokoknya. Kandung Bondowoso karo. Nggih. Niki lho. Nah. Wilujeng dalu, Bos. Dalu, Mbak Bu. Nggih, wajan. Kalau sekalian kali Bapak tadi. Oh, oke. Oh. Nggih. Putu. Putu Mas, Putu. Putuku nggih. Foto saka krebet. Krebet. Nek kula ki bingung kok nek mau meniki ngomong silsilahe. Ing Sumarata, ing Jambon, teng Lambong, kadang kala masan. Ya, sampeyan iki kali kula nek saka ibu niku Mbah, Mbah, niku bapak Pak Le. Pak Le. Lah
Pulang. Tapi kok nek balik. Balik jalur sangune balik. Kalau balik itu pantes mawon wong satu. Nek kowe mboten sak-sak. Sugeng dalu para pamirsa pandemi wayang kulit ingkang dipun mulyakaken Gusti Allah. Sampai sehat guys sedaya. Alhamdulillah sehat. Wonten ing situasi ekonomi yang tidak baik niku tetap semangat nyambut gawe, sepenting bersyukur. Maka wong urip niku golek ya apa to? Duit. Ya, duwe apa? Duit. Sepenting niku nggih apake sehat, kumpul keluarga, iso sekolahnya bocah anak-anak. Wis alhamdulillah Bojo siji iso yo loro. Kene ora iso siji. Siji ning kono, siji ning kene. Seperti niku tansah memuji dumateng kanugrahan Gusti, ampun ngantos lali karo bersyukur. Nggih, Mas. Nggih, kula iki bersyukur kere-kere iki butuh ditangkap wayang, mergo dipun kula lara. Nggih teko ora kenek. Nek kowe burin arep ora kenek. Tapi kan makin dalang. Yo sementara yo karo ngadeg. Saged. Kalau mau jare yo ngadeg kae. Nggih, iki aturan napa? Disuwun berkah, Mbah. Ora ketang bawa wis pun monggo dari panjenengan. Saparing-paring, Mbak. Saparing-paring. Apa, Bro? Bawa manut mawon apa pangkur ngono. Sedang monggo asmarandana nggih, Mas Bawa. Oh, ngono kae kelinci ucul. Oh, kelinci ucul. Oke. Belok barang nggih, Mbah nggih. Ya sewu suwe boten nyuwara mbok menawa wonten aku Alah, sami mawon. Boten napa-napa. Estu. Iki kalah kali gayan bakulan. Sing malah sing remes niku kok. Nggih, ketok asline tiap hari. Nah, Puluhannya bakul gamelan. seniman iki ya pripun. Contoh tindingan rontongan. Contoh melo-melo. Piye ke? Aduh lincikku Kirang muncul gede, Mbak. Wah ini Kirang muncul gede. mongko iku seto kok arep Golek mereka ora temu teko mburi kok arep sapa arep kenapa iki kok aku ora nyenggol kok Cakepane niku. oh ada klinciku Mas Bro Kirang muncul saiki. Yo ini aku ini awal putu malah isin demok ora pantut rangkul yo saru lho. kamu ya tapi pindah malih kiko ora pernah aku balik Ampun to. Ben ngono aduh klinciku Mas. Alhamdulillah maka iku dadi katrep
Kecerit. Oh, kecerit. Baru kecerit. Rene juga ada keceret. Tenang ya semojo. Setan ini. Drawayang keceret. Sahibo bunga rasaku yen oleh bagata pondo Pak, Ariman nggih. Wis istimewa nggih. Ya. Ngubengi kutha Takusih desa desa mergo aku iki sing ora tahu-tahu nih. Iya dok, Dok Cahayu. Arisan mau sing teko Mbak. Kuwi 15. 15.
prajit. Waduh. Wingi adol wayang payu sukses. Iya. Kamu kok wayang ki larang. Tasnya oke wi. Sesuk. Tak tep besok. Sanu kata. Kanggo calon anak. Ngomongnya, ojo dibanjak nih. Jisale ning amplop kareti. Iki calon anak kula. Iya. Ya Allah. Sik calon sama niki kok ya. Sok nek wayangan meh ganti kowe. Kowe ya putu ponakan. Saya foto niki. Terus nggih, Mbak. Oh iya. Betul. Padahal kayak niki kula badhe ngaler pergi enten pekerjaan rumah. Oh, Iya. Besok pagi wonten acara di masjid. Oh, nggih. Kula kan namung jamaah setelah pengurus. Nggih, Gimana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, jan mira Mas Joko Sugendro dalange Kecamatan Babakan Keparakrawu. Masih ada satu Mbak Mami Sleng, ya tampil ke Mbak Mami Sleng ini Presiden Ponorogo. Mas Joko badhe ngaler. Kok ya ini kok bisa ngalor. Ngalor. Mugi-mugi anggenipun ngayahi jejiban. Ora sido. Lah ngendikane arep ngalor aku ora PR ngono lho, Mas. Wong PR pun dicicil yang sonten mau. Sajaane angel ilpuno. Nggih, niki kula tak sing alus-alus mawon. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kula nyuwun sinom Mandarin. Iki sinden Cina. Kula niku mawon. Mengke bar niku sak cukup sinom Mandarin, terus ngisore no sinom biasa, sing terus ning Mbak Tari, ngono Mas. Apa Mbak Dias. Sing kedua maksudnya sak cukup iki sak apa to? Sak gunungan ngono lho. Enggak. Awan-awan mawon nggih Mas Den. Nggih, aku nek cepet-cepet gak iso. Biasane lo senare cepet kono. Biasane buat Ngeten iki rarase napa nyomot napa
Monggo Mbak Tia. Sing biasa. Coklat dia. Ini mau lagi mau coklat. Sino biasa. Murah itu mau ngasih. Kalau medun, Patri munggah. Saiki aku medun, Patri munggah. Museo City keneng. Ayo Patri. Gawe nara akeh renek. Tapi wis suwi.